Tumbal kapentingan Panglimbang 5 menit dina Setuwage tanggal 28 Maret taun 2026 kapethik saka Injil Yohanes bab 11 ayat 45 tekan ayat 56. Sejatine kapentingan mononetral, nanging ing tangane wong-wong ala kapentingan dadi tunggangan kanggo ngujo sahwat, kadurakan lan kadurjanane. Kapentingan bisa nubras-nubras, nabrak lan nasaki sapa wae kang ana sakiwa tengene minangka kurban. Akeh wong becik padha sangsara lan rekoso uripe marga dadi tumbal kapentingan. Kanthi gamblang waosan dina iki medharake Gusti Yesus minangka tumbal kapentingan. Wong-wong Parisi lan para lituret kang antuk pelapuran bab pangeram-eram dalem Gusti anggone nangekake Lazarus saka pati padha samar. Wong-wong mau banjur padha ngundang Sanhedrin kan wenang nganakake pradatan. Wong-wong mau padha rerasanan menawa padha kita ajarake dheweke, kabeh wong bakal percaya marang dheweke, banjur wong-wong Roma bakal teka lan ngrampas papan suci kita lan bangsa kita. Kayafas kang tinanggenah jumeneng imam gedhe mangsuli, luwih piguna kanggomu menawa wong siji mati kanggo bangsa kita tinimbang kita sak bangsa tumpes. Saka kono para pradata bangsa mau sepakat kanggo nyekel Gusti Yesus. Saka rerasanane para lituret, wong-wong Parisi sarta para Sanhedrin sak temen iki nandu telung perkara. Sepisan, wong-wong mau padha meri lan lara ati karo kasil karya dalem Gusti Yesus kang ndadekake samu barang becik. Kapindho, wong-wong mau gemang kelangan pengaruh lan panganut. Iki ateges bakal nyuda kasil lan pangaji diri uga. Katelu, ilange tanah lan bangsa dening wong Romawi ateges ilange wong-wong mau uga. Nanging saumpama wong-wong temen ngalih ngambyuk marang Gusti Yesus, apa ya temen bakal ngundang wong-wong Romawi? Sajake wong-wong mau wis ngambus ayan kamesiasan dalam Gusti Yesus ora kanggo nyelametake bangsa Yahudi saka jireting dosa, ananging kang nundung lan nguwalake bangsa Yahudi saka panjajahan bangsa Roma. Iki dudu kang dadi ancas tujuan dalem minangka Mesias. Kanthi mengkono, minangka pamimpin, kudune wong-wong mau malah nyengkuyung anane odo-odo, panemu sarta tumindak becik kang piguna nekakake raharja lan tentreme bangsa, ora malah nyumpet kabecikan sarta gawe kerenah ala. Para tresna pelem kinasih, rikala manungsa ora saguh ngendhaleni diri lan nepsu-nepsune, maneka kapentingan ala bakal muncul. Iki ora amung dumadi ing jagat paprintahan, nanging uga dumadi ing kelompok-kelompok manungsa kalebu jroning paguyuban murid-murid dalem. Malah kepara sacara pribadi wong bisa kajiret kareh dening kapentingan-kapentingan pribadi kang ala kaya mengkono mau, saengga bakal mbleretake jati diri minangka penderek dalam Sang Kristus. Mula prayoga tansah padha diwaspada sarta katuhake niat kanggo nglawan lan nyingkur saking pepinginan lan kapentingan ala. Mula saka iku prayoga uga tansah sumendhe lan sumarah mring daya kekuatan dalam Gusti, mrih kejaba kaparingi daya kekuatan kanggo lumawan piala, nanging uga kauwalake saka pepinginan lan kapentingan ala mau. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah Rama sumbersih kawelasan, mugi kaapentena kawula ingkang asring kirang nintingi timbulipun pepinginan sarta kapentingan awon. Mugi kaapentena kawula ingkang kadang kala ndadosaken rencang lan sekabat minangka tumbal kangge menuhi kabetahan awon. Nyuwun kegiatan dalem Duh Gusti,
amrih kawula tansah saged dados penderek dalem ingkang nyunaraken sih kasainan lan kawelasan dalem. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.